ngantek surup bala ora roh wayane iki lho mergawe iki mbok ya ana wayane. Kok seneng ya seneng ngono bala. Seneng tani iki ya seneng tapi kan ya kudu roh wayahan barang ngono lho. Surup setengah 6 lho bala. Jan edan tenan iki. Ya alhamdulillah jagungnya ya lemu-lemu. Apik tenan jan ki. Dirabuk-rabuk dhewe. Ibu negara iki lagi meteli bola. Ya sing kene iki ya jemburis iki kanyeben bola iki. Tanggane pari, ngisore jagung. Jagungnya ya kanyeben. Terus sebelah iki ya agak icir urung tukul iki.